Koyak nopo mas? Ampun bentoyong banget. Eling kesehatanmu. Enggih, aku mudeng. Tugase wong lanang kuwi akeh. Tanggung jawabe pun saya akeh. Tapi gak mesti ngeremuk pikiranmu kan mas. Awakmu juga manusia biasa, sing kadang yo lemah, sing kadang butuh disupport, sing kadang yo butuh nganggo nangis. Ngeluh mas, yen emang capek, ojo ngerasa paling kuat. Nggih, melas awakmu dipaksa kuat terus karo keadaan sing koyo ngene.